Inilah ciri khas banjir kali di daerah pegunungan lur. Jadi banyune glogok kaya pisok. Mulane nek mancing ora kena musim dan utamane nek dhuwur ketok peteng ora kena nyebrung utawa ngumpurke arus, bahaya. Ilate nek banjir glogok bisa tekan semeter lur. Nek ketubras banyu kaya ngene iki bablas lur, kaya digiling awakmu.